Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawat ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki. Iki iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jawane pripun? Dirokno. Kula-kula kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke truk. Ya. Kala kula, kala kula kelas kali, kala kula kelas kali, kula kulak, kula kulak kolang kaling, kolang kaling kilen kula, kilen kula kintir kali, kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kala kula kelas kali, kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kali kintir kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali, kula ya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kula kilen kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ah iya ngono. Waduh. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayah Bathara jagat. Kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon sae lepat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedyandangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggaken. Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rareja sapraptanira Panakawan Petruk kanthong bolong. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amewakana kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayogakno nggonmu lungguh. Nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun. Iya iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayogakno nggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kanthong bolong padha rareja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih. Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu. Sinuwun Ndorowati menika. Iya Bagong. Wah nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Petruk kanthong bolong padha rareja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lehmu ngabdi ning negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambe ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dienggo patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau ora sah melu malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo. Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara dikethok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis wis. Wis, wis. Kowe kok sing marai. Iya ning aku wis, aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya jaya, aku ya jaya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra liyan praja. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini, selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu ya aku. Piye? Wong ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh wis. Koko Prabu, Nggih. Sampun to. Panjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocah. Omongan seru iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih, oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak ngomong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, donggak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu, Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet tekamu. Panjenenganipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak ta, Tru. Heeh. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo awake dhewe ming slamet, Gong, slamet. Ora dadak Bagong. Sak tekamu tanpa kanyono-nyono kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Iya. Punakawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng, Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun inggih. Nun inggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik aku sik, Gong. Kae kon tertib le ning Bali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Engko nek lesen nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku tampanono. Iya iya pangestuku tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kembar munjuk atur saranipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Mara gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, nun inggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak, ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta, undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik, kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan, sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged-saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dingendikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng, yo reng yo bapak disowani, yo gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun bapak terus nyuwun prisa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa, menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah mbiyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengin apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk? Nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang Kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satriya ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya tak mong. Wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satriya ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nen ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi-ndi wis ora ana katentreman, nen ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi-ndi regejegan, nen ndi-ndi padha benthak sirah, nen ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng, bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso ta malahin. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki kepengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa gampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika Ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga Sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa. Cekap semanten atur kula, kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah nuwun. Pranata acarane sapa itu? Ah ora ono, aku ya ming mbangane keturahan omongan, omong aku ning pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi pane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadi pun rembag. Apa-apa menika dadi pun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake prabeya aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petro. Apa ing dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun Petro. Apa ing dawuhake bapakmu aku sago Petro. Apa ing ngendikake bapakmu aku bakal tumandang karya aku sago Petro. Ah matur sembah nuwun. Iki lho Gong kaya ngene iki lho. Wong ki nek pakartine apik tumindake becik balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo lalabuhane bapak ya Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho lho lho. Nun sewu. Sinuwun Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iya Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawuhing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. We e e e. Nun sewu lho Den, nun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet ing ranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados Nalindra menika Sinuwun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa. Upama panjenengan milih dipun nas beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyin, mangke riyin. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, Diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marai kula ora percaya, sing marai kula tidha-tidha. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to? Aneh. Merga upama ketaman kepegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramakan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng pundi-pundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedah dipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke pendak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arpa Sila Ndrawati menika pendak dinten kumpul kalian para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekertane bawana iblis lanat. Petruk. Petruk kandung bolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darma Kusuma, kowe ngiyas karo Ratu Ndrawati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, Ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Truk. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya. Kualat ki panganan apa? Wong jeneng kok ngono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya kowe nek diwangsuli. Ya, nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe ora wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesthine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal. Kowe sowan negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat Ki Sata ora usah ngelek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparengke Sira Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Heeh. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki, iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pus meong, pus meong, pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omongane Kyai Prabu Ndorowati? Lek kula ngomong-omongan teng pundi? Kowe nguneke Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Isone iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen to Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng lelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi kuwi cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok yo ora entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Ha, mikir kowe. Ora waton iso omong kowe. Ya Tru. Heeh, kakangku e. Insinyur e, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek kane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koplak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo githoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing ora cengele. Sing ngene ngono. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ha ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ha. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malah ngrek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggep aku ki apa, Parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakane ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki? Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Heeh. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Lho, ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nang ndi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semono kowe arep dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Gong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku nang sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi seprene aku isih mlangkring nang watu seprene. Nggre bokonge sisih kena banyu mak nyes. Nyes, enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhuhuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-ngene kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru. Nah aku rada kamisosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kekano gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong tetruk taunana windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa ora nggawa pustaka Jamus kelima sada, ora bakal bali. Tambah pepalange aja kok wujud manusa nen. Cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana widana nadan dewa mudhun ana ing jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Tra. Rawe rawe tat. Tarantas malang-malang tak puting puting putung putung. Tetep bakal lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke. Perkara wani dan ora iki, Truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara wis, Truk. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro nggo nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blek iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso nguli kadene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene iso nguli kadene Baladewa? Is menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye wae, Truk? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja di gawe gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mung apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk boyongan pustaka? Lha sik sik sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku boyongan pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming Panakawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakarepmu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, gelandang nang kono gane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to, Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak modar kula. Gegeden. Gegeden nggih. Arjuna, ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bose juragane nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Ah, prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep ngukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo, lho lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Gampangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming rene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger, Petruk ya mudhar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng, gawe gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo nen di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndorowati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang nata Ndorowati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Kuwi janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, ora jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adoh. Oh, mama ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndorowati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndorowati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tau hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal Jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikenjaleni. Kula-kula niku nganti sok jujeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit sinuwun. Iya iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Ulaidan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun ya mbuh ya. Ya etoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali? Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Ngono. Enggak ayo. Ada. Ayo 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 ayo. Arep guyu ayo. Aku ngguyu ki merga weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora goro lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae engko anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sapengeripun Bagong lilanana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ngikhlas menawi Ponokawan Petruk mangke dipun pulasara dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhatan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu. Rumangsa ewuh kaya penggalihing pun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Bakal mbok paringake Kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh munggo mantung marang barep. Jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darep atur apa? Mboten nami arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara. Nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihing pun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan. Kuwi ingkang wigati lan tumrapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha seba, jenengpun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedaton jelok saking damparan kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane. Saryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ki sing diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mung ngejak gojek, ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arep kae pepunden, arep kae Ki Bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara olehku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa le ngendikake kuntul dikandhake bak dandang, dandang dikandhake kuntul. Tegese, tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye jajari nek kaya ngono kuwi? Mungsu awake dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae, terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem, mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antasena iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dheke ora iso mikir apa piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe mungsuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek ngene iki, sik aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci meng arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ora nanggono magawe gelar ira wang wang. Hong Ndara Antasena, ya Truk. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Petruk. Nun inggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena, ya Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangendikaning Wa Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura. Iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wa Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso enta? Enta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sisan tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nih, nih mundur-mundur. Ya. Mundur terus, mundur terus. Ya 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 ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempukke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng mangukum. Ning mengke riyen menyingiliki kidik Durataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, walah. Menyelidiki, menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten? Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora angel-angel. Sebabe apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngeyeli Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep mbangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning mbangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Ha terus syarate siji. Syarate siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus Rawe Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga, curiga iki keris. Ayo lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Dwarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Dwarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndrawati. Kowe iki mung kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa, dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan, "Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi." Ha iki wis bajigur iki. Iki wis mlebi apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama, nganggar unggah-ungguh. Sani ngene, Mas. Perasaanmu sebagai anak, ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tau neke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ento. Ento iso to Antasena. Undang-undane ento. Ento itu tukang nata gamelan e, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku bongok-bongokane sadar ora kowe? Ah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai sewenake wis nglumrahke, lumrah Antasena satriya. Ning nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto-entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Isane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Ha, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampeyan limenggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, Truk, iki aku nek dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok nek banting. Kok gek dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, ampun, nggih ampun. Kan sampeyan niku cah nom kadang kala nek entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ubyung ngalor ngidul. Yo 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 yo, barang digenahke, aduh getun aku, getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh kowe ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan warem ngono. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harukaca, Kakang Antarja. Ha, terus nek ketemu karo kowe, nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius, serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, ngleleng iki wis wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki enggak? Ha, ora. Niki enggak, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Engko nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo yo, ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki wis tata-tata e. Ya tak mlebu. Wah, lho nyerocok le banget. Ing kacaryan putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Gong. Wis. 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 Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndrantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Iya. Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, jigur iki. Iki iki piye ta iki? Ngene-ngene, tak naik jopone. Jawane pripun? Dirokno. Kula-kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Ya. Kala kula, kala kula kelas kali, kala kula kelas kali, kula kulak, kula kulak, kulang kaling, kulang kaling, kilen kula, kilen kula, kintir kali, kintir kali, kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kala kula kelas kali, kelas kali, kula kulak, kulang kaling, kilen kali, kintir kali, kula kilen kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali, kula ya. Kelas kalih sik, kelas kalih sik. Kala kula kelas kalih kula kulak kulang kaling kilen kula kilen kintir kali kula kileng-kileng. Eh, coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ah iya ndel. Aduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi tank. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho iki oh jaratan. Genah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu Gong, metu Gong. Wah. Gus, apa? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrame ya iso. Kula kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kulak kaca. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Plek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki glenek iki. Heeh. Ndara Gatotkaca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Rikata Dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta tekapira Kresna ong tekapira Kresna parta manohar saktinira ong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non, Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kula kelas kali kula kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dingendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinuwun Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinuwun Prabu Mandura. Petruk. Nun. Tekan kene aku bakal mbuntu tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundhakmu tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbangane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Ing Kula kula kelas kali kula kula katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Aduh kula keling Kurdagara nek kiri-kiri. Ong. Kula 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 Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadhakke kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso e, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa ta sebabe kok Petruk wani karo Sunan Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tanggep niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggep kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gentho ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancet gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampeyan ora kelingan jaman sampeyan kula iku ngomong. Sampeyan ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya kunika nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho kula kelas kalih kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron Rajrana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Setija. Idak ndasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Gedhe sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Kebangeten to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang nganggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Sat Nalendra Duk Deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat niki sing wani karo Prabu Pandu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandu. Petruk kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun. Iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku putune karo motol ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek nganti sampeyan dunek-uneke wong tuwa sampeyan Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ngendi ngonone kok mabur wedi. Kula kula kelas kali kula kula. Dapure. Gong non ora sah di nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye, Truk? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Truk. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing diundang bojone gareng, bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As, apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Ya. Njajal kula sing kang slupan adine mungsuh kakangne menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene Wangsareja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Aku ya iso nyembur, aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Lho. Pamer. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, nggih, aku goleki Petruk. Petruk ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa. Kendharat tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Truk. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara, tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter tinem cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung, bengkung sinuduk kejel-kejel. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Heeh. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sinemu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong tau, rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep wak abon, arep wak tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur mloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer, mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep kuwi rampuh ning jijiki. Iki tak alek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Wah. Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kapamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, kono. Kapok ora. Ayo ora nonton Ndara Antarjaya gletak itu, Trek. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, Gong, Gong, ora ngono kuwi, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah aku. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Trek? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Den, Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke lendamu apa ya? Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah aku nak. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Ha kene ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Padha karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Ha nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru, mergo mbelani bapakne. Ha, rungokne kuwi. Rame waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa iki pancen ora seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang, saiki Kakang ambles bumi. Ora usah ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mungsuhe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora? Urusana dhewe. Aku awat aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki? Ora. Ha terus kula mungsuh Prabu Baladewa? Pikiran dhewe, nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen to aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Atos-atos. Goleki ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai. Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok pantel sisan kowe. Muni ana. Anggere sing guyu jejeli sanjal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhe apa, Gong? Botol au. Mangkel aku. Ora percaya, Truk. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Heeh. Wah, setan, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni apa? Bandem seker. Seker, heeh, iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, nun. Ha, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya ngono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho cah cilik tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar. Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok. Padune niat kowe ora. Ya ora karang ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki nggobek. Mampir ndasmu, ndasmu ora. Lara e padha kira. Panuswane jajalan Petruk kantong bolong. Ponokan Bagong, ponokan Petruk. Ora minggat grethel nenggala ndasmu dadi apa wae mlayu le. Wah. Selesai. Arep ngopo saiki coba? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petruk kantong bola ora minggat sing Prabu itu grethel nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae le, didum le. Oke. Sing maju ewa aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe ngarepe endo saka suasana kowe, endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mau sapa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petruk kantong bolong. Sing jeneng Petruk kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik truk, wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak, bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midhanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Sik, kowe iki ngopo ya kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, sik, gong, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik, sik, sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk. Lho, tenane. Tenan yakin. Sik, sik. Wah, Petruk. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Ah, edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe pancen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Bagong. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan cangkeme gewes. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe, Gem. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndongake ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saenduhe. Minggiro. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak. Lah iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhek iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramarta Jemrata bangkit padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ah, ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendo tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku, mati treng. Modar kowe. Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi paring Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu ngujo dhateng mubal babaling dedukan satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Kyai kula nyuwun pamunten. Ngantos mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih Yai. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika paduka ingkang kados pundi Yayi? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi drungipun Petruk kanthong bolong Yayi. Ing katri gumulung mangrempak ing wadya kurda-kura kurda-kura reka kiri kiri. Ong Koko Prabu pangandika waduka menika saestu menapa wonten jamak limaripun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi tula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget paduka pareng ngupaya wonten pundi drungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goroh ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yayi tumenten nate maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang kumitirane ngasta. Ong kang kumitirane ngasta aneng asta. Ong Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating clinguk Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandhenging netra kelawan pun kakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusita. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh kono Praja Ngamarta. Siadi rawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen to wis rampung nggone nambak rengkaning praja, Siadi bakal nganti lawan pun kakang. Lah kok malah Siadi tekan rawuh nang papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Ya, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku wonten menapa? Iki ana surya kembar ingkang mojokake lawan Noting Ndorowati Werkudara. Piye? Sing gedhe pangapura nyuwun kakang ora ndangu lawan Siadi. Yayi Aji kula wonten paring ngadhawuh nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun kakang kumandel. Merga kandele ngapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun ngakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, piye? Siadi wis mireng to? Dudu caping pun kakang nang ngatur